Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita badan, Bos. Oke. Badan. Oke, kita badan, Bos. Kita badan bersama tim Kenongerjo, sak keluarga. Nggih, oke, Bos. Iki kadoyo barang iki. Kok kameraku rada suloyo ngene? Lek. Nggih. Nggih, Mbak. Badan, Bos. Badan. Mas. Cilik ae segede gak sah. Lah kuwi lho. Si cilik ae. Mosok sing gedhe njaluk. Makasih ya. Mosok sing gedhe njaluk. Men yo gak saliman karo aku to. Oh, lali, Kalau Bos. sing nyetir karo Pak. Apa mangamu, Bebet? Ora Bebet. Dia mau berjalan lagi, Bos. Ini namanya rondo. Rodat, Bos. Iki godho apa tak ngerwal kene iki lho, Kocok. Bebas. Godho. Apane badak kok? Sembung ngeplok terakhir. Ya, Bos. Cara gula apa, Pi? Ya badak to, Kocok. Lah nyapa badan? Agar badan kok. Tapi peweteng dedet ngene iki piye iki ya? Ya apa pateni los kok. Kok mantel musik bocah iki lho kok. Su. Rene. Bapak Lurah. Pak RT. Assalamualaikum, kita badan. Waalaikumsalam. Oh, badan. Iya iki dhewe kok Jakarta malah kok. Iya. Dudukan kok Jakarta lho. Mbak. Iya duduk di badan enggak. Iki masa alam sing barep, Pak. Mbak dibiayain, Mbak. Gue malah wedi ya kayak. Lah kok Kelas berapa kamu? Kenapa? Di kamera kok enggak mau apa? Kelas berapa itu, Mbak? Kuliah. Beh, cowok wis kuliah. Oh, gak gelem kok mbok syuting mokin ora ya. Mbok lebok lagi. Cowok ber anakmu wis kuliah wis. Cowok wis kuliah iki piye? Di kamera oke mau Wis kuliah Bos, ane Puranto Bos, kuliah ane Pak RT. Oh ya, enggak mau di kamera ya. Nah, kamerain Bos. Iki piye lho? Kok ora apa-apa iki gone. Ayo Bos, kita main roda Bos. Main roda Bos, iki Bos pil. Apa buta iki? Bos. Iya ki mubang arepe. Ya arep. Iki arep mubang, Den, sepurane sing akeh, Den. Ya oke. Oke. Oh iya. Oke. Ke separuh dua. Sepurane sing akeh, Bos. Sepurane akeh sok gak gelem ya, ane Puranto ke ya. Isi malah. Mau bal gitu mau, Bro. Nyapa moh? Malah apik kok sok. Bebas ki. Hari ini malam kita kita malam ini mubeng neng RT 31 Bos. Ini kok Cicik menunggu orang-orang ini mau kemana saya nggak tahu. Mubeng lagi Bos. Mubeng lagi serek terus sampai sikil pekoh. Bocor lagi. Kayak balik neh di grup benduran Bos. Sandalnya kurang akeh Bos. Iya potong dedet Mel. Ayo
Balik neh omahe Rodo malah omahe apik. Iya. Ya, kene neh. Ketemu lagi, Bos. Yes, ketemu lagi, Bos. Ketemu lagi. Malah bandotan pret iki wae. Oh, bandotan pret lho. Alah bandotan pret. Kok dilanjutan, Lur? Lah aku Bos temu lek iya karo bleduk Bos nang kene. Lampu kuni kayak lampu duk. Oh, weteng kuwi. Ya nyapa ya gak mudik ning Surabaya. Laki gudet. Laki gudit. Gitu. Oh ini lho video. Oh, ngono. Kuwi mudik ya ndelok keadaan Surabaya. Wis ndelok kok kali ya. Alah, nang YouTube ketok kok. Malah ndelok ning YouTube piye to maksudnya. Lu mudik, ayo mudik rono Pak semes ki bos, semesmu. Protolan iki. Padha semese lho. Piye? Piye ya, padha semese ayo wani aku. Piye? Lu jero itu ya, padha semese kok. Nggonmu urip kabeh kan nggo uripe gak ono. Minggu teko kanjuk macet. Gak teko maju mare terak sumber kental jadi diet. Yo. Yo ora maksudnya gandolan kok mau semes kowe wis gak apa-apa urip piye. Nek reme ya setengah blong. Iya ya. Ya wani ta tengah blongan kopling ya. Ya ngono tilik ya Surabaya keadaannya gimana? Ada ketane kowe lho. Gimana? Surabaya. Apa bola Surabaya apa Pin? Pin. Bola Surabaya apa Pin? Iya ya. Bola Surabaya apa? Sopo ke? Ayo Kar Jogja. Mbak angkot tuh ya di Jogja kuwi lho kok. Jogja jujuk saja. Hah? Jogja itu. Iya sapa kok gak mulai iki piye? Kosek nggone nopek 3 atau blok kok ngene. Bukan liwat. Aku coba. Wah, lagi lumayan nang rono iki piye to? Sono. Malah Masa kok balik guys. Mas metu ubur-ubur sapa to ya? Berat. Ya, Tika yo. ubur-ubur lewat, Bos. Oke, Bos lanjut. Kalau Bos kembali lagi, Bos. Itu kursi dia tau piye. Oh, iya. Ya tak kursi malah trenis. Rene dongke wonge Tapi gak apa enggak tetep rono kan Pak. ya Pak Pir. Opo akeh Mbak Yul wae ning jero omah. Anake kudu gak penak. Kalau ngerti lagi mah gak penting kan. Metu wonge. Ngerti lagi Metu gak apa. Iki wonge nopi kar metu to, mbok biar metu. beli bensin kok beli apa gak. Lapan itu mulai langsung. Oh, kan langsung mulai. RI ya. Oh, ini kan gua. Benar nah. Yo kok yo rono neh. Baru nyapu tuh kosong. Buset to kok. Murung 10 menit toh. Ben. Tuh kono neh. Iya ya gampang. Gini ngomong lagi rono. Iya wong ben lagan sik kok. Ini gila bodong ngumpuk ngene lho. Oh, set wong ben mulih neh kok kesusu eh. Cak ketek panganan tuh pita jarene kono kuwi kok. Ada ora iki lho. Jangan nopo ini lagi apa dhewe paper karo Iya. Ya. Arep ngiringno HP ning kono kok gak ro. Iya. Udan terus iku. Oh, udah. Oke, udah. Udah, Bos, udah. Ya, dan lebih motor sih. Udah gede le. Udan gede ya. Udah gede. Tapi enggak ning grup boleh amplop urung. Amplopnya kosong. Oh, kosong. Blas gak oleh ya. Las di grup kalau popo kok. Di grup Tonggo-tonggomu lho oleh ora. kalah belas. Blas gak oleh. Bluk. Iki disotek rada dhuwur ndase lah. Bluk. Kok disotek bokonge Pak. Gelas cemplok nyender ning kono lho. Kerek gering. Oh, besar gering. Lo Gering kae. ngombe obat Paramek. Ya mari. Iya. Iya.
Wakeh nek minumane tong. Apa minumane? Teh. Contone teh. Teh kok wakeh panganan. Brem ya akeh nek kono. Nek ngene iki ya Iya, nek pas piye? pas dinone ngene iki ngerti panganane wis kaya bebek nih otak. Iya, trae wis gak aras-arasen. Ya ayo tukang lah ya. Ya coba sih. Ya aku tak sul. Ya kok salah kok. Brabyang ae kok so ya kok so ah. Bingung. Ya kok lah. Bingung ya kok tak rono kok sok. Kok ape panganan to pito nek kono iki. Durane yo badan kok. Apa ta ya. Wis ngono lur ya. Ya sing ngene lur ya vlog malam hari ini saya tadi habis badan habis mati barang. Tapi aku nek kono gak akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.